Aduh guys, sorry ya aku telat, macet banget mau neng dalan. Iya, ora apa-apa, cil wae. Lain kali ra usah teka maneh ya. Ih Beping, kuwe ra oleh kaya ngono, jenenge wae macet lho. Halah. Iya, Neng. Maaf banget ya Beb, mau kuwi nang panggonku udan terus. Ojek onene durung enek, dadine nunggu sik deh. Terus pas enek malah macet nang tengah dalan. Dadi ngene deh aku telat. Iya, just relax Besti. Awak dhewe ya durung suwe kok tekone. Lagi wae 2 jam. Pas 2 jam kuwi awak dhewe mau ngomongke drama Korea, boyband, atasi hama korupsi pejabat laknut, karo iklim dunia sing tambah panas, perang dunia karo liya-liyane. Beping Jan, ora ding Besti. Awak dhewe durung akeh kok ngobrole, mung basa-basi sithik tok. Waduh, aku dadi ra penak iki. Sebagai permintaan maaf panganan kue cah loro, aku traktir ya. Boleh. Aku gelem bakso siji ya, tapi dibungkus wae. Soalnya mau wis makan mie ayam 2 jam yang lalu. Pas bete-betene nunggone kuwe suwe banget kok ra teko-teko mau lho. Hush, Bepingi. You shut up. Aksinku ta. Bruh. Huh? Dasar Beping is crazy.